Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi qad ahallan nikah wa harrama shifah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil adzim. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, alladhina yunfiquna bis-sarra'i wadh-dharra'i wal kadhimin والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال أيضا ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, man nakaha faqad khassana fi nisfi dinihi falyattaqillaha fi nisfil akhir. Wa qala aidon man soma ramadanan imanan waqti saban ghufira lahu ma taqaddama min dambi amma ba'd. Kunjuk ngarsanipun para bapak-bapak kiai wabil akhos panjenipun akhinal kiram Bapak Kiai Haji Masmud, Bapak Kiai Haji Saifuddin, ugi panjenipun Bapak Kiai Fakhri ingkang tansah kita hormati, boten supe dateng akhinal kiram al ustad Harjono ugi ingkang tansah kita hormati, panjenipun Bapak Haji Ridwan Sarimun soho ibu ugi ingkang tansah kita hormati, Simbah Wasimin ugi ingkang tansah kita hormati, Bapak PJ Kepala Desa wonten ing Dusun Mulyosri sedaya perangkatipun ingkang tansah kita hormati. Keluarga ageng panjenipun Bapak Kijan saha besan Bapak Marsid ingkang satuhu tansah kita tadimi linangkung dateng pinanganten kekalih Mas Bagus Tri Sucipto kalian Mbak Sri Lestari Raja dan Ratu enjang menika, kawula ngaturaken selamat menempuh hidup baru, semoga berbahagia selalu, Allahumma amin. Sagung para rawuh tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah, sareng-sareng wonten ing kesempatan enjang menika kula nderekaken panjenengan sedaya anglahiraken puja dalah puji syukur wonten ayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmat dhateng kita sedaya katiti siang menika tasih pinaringan nikmat panjang yuswa ingkang barokah pikantuk nikmat sehat tuwin kesempatan minggahipun nikmat iman Islam alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi wasilah nikmat kala wau panjenengan saged nindaki nderek ijabatu dakwah wonten dalemipun Pak Ijan
sak perlu sareng-sareng nyuwunaken ndongaaken dhateng pinanganten kekalih saha ingkang kagungan hajat, muga-muga tansah pinaringana widodo rahayu wilujeng kalis lir sambikala cinaketna dhateng barokahipun Allah dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Shalawat saha salamipun Allah. Mugia konjo dateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi kita sedaya kalebet ewoning umat ingkang pikantuk syafaat donya hatal akhirah. Allahumma amin. Caos pirsa bilih wayah menika sampun nedaken jam 12 kirang sak pro sekawan. Kasuwun lenggah sawetawis ngoten nggih Bu nggih. Nembe alhamdulillah jenengan anggenipun nindaki kewajiban lumantar siam Ramadan salat tarweh dipun akhiri kanthi salat Id sesarengan hingga wonten ing saah menika tasih sak lebetipun dinten Riyadin kawula pribadi ngaturaken sa'anallahu ayyakum minal aidin wal faizin nyuwun pangapunten sedaya kalepatan lahir tusing batos sak laminipun anggen kawula srawung kalian masyarakat mulya sri pada umumipun kersa paring pangapunten nggih Bu nggih. Alhamdulillah pun Mas monggo niki dalange orkes ketwau kali MC ini sing gembyak-gembyak wis ngalor ngidul ngetan ngulon kamangka niki mangkin dalu ajeng teng Banjarnegara nyandak ora umum niki mun kan. Monggo Mas ditindingi sik selawati sik ndongaken nuwun sewu niki kersane Pak PJ kebiagan baru lah kebiagan baru ini sik kepripin wong nuwun sewu konsepe ya pada bae Pak Tarong. Dalil Quran hadis pada bayi ora kena di model-model pokoke gelem ya kaya kiye ora gelem ya kaya kiye ngotenan diundang ya alhamdulillah ora ya tetep dongang masalahipun Pak Tarom ya kowe dadi wong aja putus asa ya niku kaya Mas Sino mawon insyaallah lega mana alhamdulillah sedidik lancar Allahumma amin. Monggo monggo nggih sugeng sesiang sugeng kepanggihan kalian kula sakonco ngaturaken pengaosan wujudipun kanthi walimatul arus. Nikah iku sunnah Nabi, niat rumat Islam sejati, deret dawuh jeng Nabi, tok ridane Allahu Rabbi, monggo sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah keluarga bahagia sejahtera harapan kita landasilah iman dan takwa sabar tawakal semangat kerja salatullah salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Hadirin sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah
sinaosa wedal menika namung sekedap kiwala ngeten nggih Pak nggih. Mugi-mugi atur kawula mangke mliginipun kagem pinanganten enggal umumipun dhateng sedaya hadirin ingkang rawuh. Kranten menapa sebab menungso niku ingkang kagungan sifat lali. Nggih napa mboten Pak? Rawuh panjenengan wonten ing majelis menika kula minangka dawuh saking Pak Kijan lumantar Pak Haji Ridwan alhamdulillah namung badhe nderek kersanipun sok ibu lajah supados matur kagem pinanganten kekalih. Sinaosa pinanganten kekalih menika sampun ketingal dewasa, sampun kagungan ngilmu ning bab masalah rumah tangga, insya Allah menikah ini adalah yang pertama dan yang terakhir. Ngeten nggih Mas Tri nggih? Insya Allah. Dadi mangke lamunana pinuju godha rubeda muga-muga saged mengendalikan hawa nafsu. Nggih, nggih. Iya. Sole bagore nang nggone. Dia cocok ngoten nggih insyaallah. Nggih. Niat nikah yang pertama adalah diniati untuk beribadah, Mas Tri, Mbak Sri, nggih, insyaallah. Sebab sedaya niat niku insyaallah dipun kawiti kanthi niat sae, muga-muga sak badanipun kewingking menika tambah langkung saenipun. Allahumma amin. Nomor kaping kalih tujuanipun piantun kalih menika kepingin nentermaken jiwa, menentermaken penggalih, muga-muga lumantar pinanggih judo, pinesti dening Gusti kang murbaing dumadi, Allah subhanahu wa ta'ala, Mas Tri kalian Mbak Sri, muga-muga dadi pasangan ingkang sejati, lahir tusing batos, utawi saking dunyo ngantos dumugi belaning akhirat, Allahumma amin. Sing nomor kaping telune, insyaallah piantun kalih krono daub derek sunnah rasul ugi kangge melestarikan keturunanipun Pak Tukijan mangke putra wayah ingkang tansah podo solih lan solihah. Sebab sak menika nuwun sewu pados putra ingkang solih lan solikah niku awrat angel uling gula wentah niku nggih angel nggih napa mboten Bu? Lah muga-muga lumantar donganipun ingkang rawuh semanten kathahe Gusti Allah niki tansah paring ijabah dateng Mbak Sri kalian Mas Tri ing sak mangke tansah binaringan duriyah ingkang padha solih lan solihah. Pun tigang perkawis niku tujuan utama. Dene bahagia lan botenipun niku gumantung kang maha kuwasa ning titahing menungso wajib ikhtiar. Ngoten Mas Tri. Jadi membangun rumah tangga tujuannya adalah untuk mencapai kebahagiaan, mencapai ketentraman. Insya Allah muga-muga syariat-syariat agama utawi ngilmu-ngilmu para bini sepuh niki tansah dipun pahami, sakwise paham dilakoni. Contohnya konsep Islam miderek dateng sabdanipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki waktu wis jam 12. Insya Allah nggih mangkin ora kasemen main sing ngomong ya sel kepen arep ngangsa ora pindah-pindah saking mriki maksude. Ngoten riyen nggih. Iki miderek hadis Mas Tri nggih. Iki hadise ora tek ngomong na wong karan wis do apal kabeh gejawine mingkang dereng ngoten nggih. Tatkala Gusti Allah ngersakaken ahli baitipun Mas Tri kalian Mbak Sri, insyaallah rumah tangga ingkang guyub rukun sejahtera lan bahagia, rumah tangga ingkang sakinah mawadah warohmah. Jenengan boten usah tebe-tebe minangka kagem kaca benggala niku tiyang sepuh panjenengan anggenipun kula wentak didik dateng panjenengan insyaallah menika sampun pas kali pangandipun Kanjeng Nabi. Siji rumah tangga ingkang sejahtera lan bahagia rupinipun penghuni rumah tangga artosipun ahli baitipun Mas Tri kalian Mbak Sri niki podo paham utawi memahami dateng syariat-syariat agama. Syariat niku aturan Mbak Tri, dadi hak lan kewajibanipun piantun kakung piantun etri menika wonten saringatipun agami onten. Men rumah tangga dadi barokah Mas Tri, bisa tentrem ayem
bahkan yang didambakan adalah baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Mula Mbak Sri kedah syukur sebab nopo ngendikanipun Allah wa irta adzana rabbukum la in sakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adabi lasadid. Iku ulangane Pak Saibudin kaya niku kula go niroke, Pak Mas Udin ya kaya niku, ngoten lho Mas Sri nggih. Insyaallah sing aweh ya seneng, ya lega, sing diparingi nggih remen nggih lega. Insyaallah baiti jannati syukur. Jupong bayang aja dudur Mas iki suara anu pegawane si pirang-pirang suarane nggih pas-pasan. Bedes nglagani seno. Ya, monggo. Nah, kayak gitu. Yang penting moni. Jupong bayang no. Akeing nikmat kang wus katampa. Alhamdulillah Kiai Bejo menangi mik apik iki Mas, ya lutung. Ya iyalah ya kan wis saver ngawur. Iya, mudah-mudahan hadirin sekalian termasuk hamba Allah yang suka untuk bersyukur, mensyukuri nikmat Allah, niscaya Allah akan mendapatkan nikmatnya. Amin. Tot syukur para manungsa marang peparinge kang tuwa, bumi langit saisine dititake kanggo kita. Ayo bareng-bareng dirasa aja padha gawe muspra, amri mulya urip donyane ning donya lan akhirat. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalam bismillah wa biladi Rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Sapa akeh syukure takkan ditambah nikmate, sing sapa tansah sunoyo besok bakal nampa siksa. Sing sapa akeh syukure takkan ditambah nikmate, sing sapa tansah sulaya besok bakal nampa siksa, besok bakal nampa siksa. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Wassalam bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidinillah bi ahlil badri ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi sallu alaihi. Alhamdulillah
Muga-muga Mas Tri, Mbak Tri, insya Allah tansah sakep ngagem, tansah pikantuk ingkang rizki kathah lan barokah. Allahumma amin. Muga-muga dipun nafkahaken dateng garwa, insya Allah tambah mulya lan tambah muktine, urip tansah bisa maujud ingkang istiqom koma. Siki bab masalah rizki, loro bab masalah putra. Ingkang pun gayuk niki mesti putra sing padha solih lan solihah. Nek mung mengangan-angan rencana niku gampang, ning ling lakoni angel. Syarate nggih padha mawon. Mastri insyaallah suci badane yo atine, insyaallah lebih tafakur dhateng Gusti Allah sak badanipun padha ibadah, insyaallah kewajiban anafkah batos andon katresnan niki landasana dasarana kanthi maos donga. Allahumma jannibna syaiton wa janibis syaiton ton marozak tanah. Muga-muga mangkin setunggal wulan kali wulan Mbak Sri ni orang leongan orang tahun dong Rika ya member sing nomor kaping kali tetkala ni Gusti Allah ngersakan rumah tangga ni pun Mas Tri kalian Mbak Sri, insya Allah jumondo dados rumah tangga ingkang sejahtera lan bahagia. Sing diarep-arep ora naliyari dane wong loro, wong tua loro, Pak Mursid kalian Pak Kijan, Bu Kijan, niki kedah panjenengan bektosi sing diarani anak birul waliden karo wong tua. Ora mung lipada birul waliden wulan sawal tok. Niku mawon kadang anak sawal ya ora ngampreng. Muludan rolasan ya ora munjung. Yang pundi niku, Bu? Sido gedhe. Sido gedhe. Terus ngetan apa teng pundi Mas Eno? Dongbulus. Dongbulus lewat. Nyasa Allah. Anak niki kan do bekti, kan padha mbagusi dateng tiang sepuh sekawan. Mula yen pinuju Mbak Sri mangkin wonten ing ambar winangun, panjenengan kedak saged anggenipun ngedalaken tanda bektine anak marang wong tua. Sebab wong tua niku bangga yen kagungan anak ingkang mangertosi tata krama, bahkan itu adalah anak menantu. Sinoso anak menantu utawi anak ingkang dipun wastani anak kandung, lamun wong tua duwe anak sing ngerti tata krama, sopan santun, unggah-ungguh, iki wong ati wong tua atine bombong. Ngoten nggih Pak Kijan nggih. Ki sing jeneng anak manggul dhuwur marang wong tua loro. Wong loro teng projo kulo diguyu, Pak. Wong loro karepe kono niku. Dadi anak sing bisa manggul dhuwur, mendem jeruk dateng tiang sepuh kalipun. Artosipun kados pundi anak sing ngangkat derajate wong tua. Lir kadya umpamine wong tua melarat ora dilap, nggih napa mboten Pak? Bebasan wong tua niku ning ngendika midek belek ora gepeng, ning anake bisa ngangkat derajate wong tua. Niku anak sing apik. Taribasane wong tua niku bodho elai lo. Lir umpamine tetep krana yuswane luwih sepuh, sing luwih enom iki kudu ngajeni. Ditekankan dalam hadis laisa minna malam yuwakir sohirona walam yuwakir kabirona. Kanjeng Nabi ngendika dudu golongane umat ingsun lamun wong-wong sing nom iki ora padha gelem ngajeni marang wong tua. Nggih napa nggih iki mantu potongan siki Bu, bete mantun bahasane kiye iki yo kiye iki iki bekti temenan iki. Mertua si turu bes, alah ya Allah, biak biak adus. Mertua ni gumun, alhamdulillah. Pak apa mantunis pada becik, lengan pak kau pada cerindil adus kemana? Baradus anak sing liwat, anak sing pada utak nang pawon. Alhamdulillah, bapak ke dipun wungo akan pak wungo unjuan daran sampun sumadio. Alhamdulillah, yo wong tua ngelus dada masa Allah. Ya, nek mantuku jani ayu taora ayu, tapi limit tuhu. Kim mertua tambah tersenane. Wes ayu lintering-lintering godok wedang ya ora bisa ngliwat mesusi ya bingung repot. Iki zaman modern yo. Arep nyuga wong tuane malah tuku, kadang nek mertuane cerek njaluk ngene wong tuane yakin wae lah. Berat mboten Pak. Ya ora ora berat mong karane zaman kaya kiye. Ya kur gebangeten ngono lah. Aduh. Ya apa wong urip arep kaya niku terus. Nggih napa nggih Bu?
ala becik enak ora enak kola dewek Sri insyaallah nang ambar minan Pak Bu nuwun sewu menika sampun jumadi wonten aso panjen ninggih niku Bu mboten biasa masak kirang langkungipun raos dosa niku saestu nyuwun pangapunten sumangga kandidanipun penggalih Bu pun kersakaken walah lho mertua wis mantune ayu kaya Sri moblong-moblong padang sisan Gesni, lah ya moblong-moblong lah kaya kaya orang moblong-moblong ya, kalah wong kaya nonjok korjen dia pelirik ngana bayi, kaya kaya nyong orang ngerti ujar si Burman yang metunggul bayi, kor kedap kedip kedap kedip, kaya nuor genda wong genda-genda kaya kaya mulanya sih orang maido, Mas Riksa Kang Barbi nangun dalam lirik alhamdulillah. Amin Allahumma amin. Iki wong wadon sing salehah temenan. Wa minan laili banta ajad bigina bila talak asa ayyaba'ta rabbuka maqaman mahmud. Ki wajibe wong tua aja dume anak wis pada gede, kuliah wis rampung, ora tau ndonga ampun, Bu. Iki bocah sing wis gedhe-gedhe iki perlu didongakaken sebab dongane ibu niku donga sing mustajabah. Mula nek kepengin donga sing mustajabah, siji insyaallah ba'da asar menjelang maghrib. Aja padha nuwun sewu nggih lahuk, luwih becik nggih tafakur marang Gusti Allah. Quran kalian nunggu waktu maghrib dipun waca nyuwun ndongaaken dhateng Kang Putra, muga-muga pinaringana putra-putri ingkang sholih lan sholihah. Allahumma syukur malam Jum'ah kesong lilir wayai wengi podo sholat tahajud sholat ajat insyaallah Yasin Ar-Rahman wakingah dipun waca DPDP kanti wasilaipun Al-Quran nyuwun dateng Gusti Allah mugo-mugo kaberkahanipun Al-Quran berkahi dateng putra karepe alon-alon angel kang sing ngger kebaca turu apa meneng tukang son nang kelarisen bisa ora salat subuh yakin yo ngono ngerti aja nyindir lah. Ora nyindir kuwi barang nyata no tapi kan kodok santri-santri kawak mesti ngeyel bae ya wis kena wis lah ayo Mas aturke ling sir wingi Pak Kijen kali Mak Marsid muga-muga ampun pegot anggenipun usaha anggenipun ikhtiar nyuwunke dhateng ngarsa dalem Allah yo nglintiri yo bandani yo ndongani nggih napa mboten Bu versi tahun 2017 ling sir wingi dados lingsir wengi kangane sepi ayo dulur dikulinakno tangi nyembah sujud mringarsa ilahi salat tahajud aja nganti lali ngapain Bu Marsid, Bu Kijan insyaallah aja pedot linyuun dateng ngarsa dalem Allah yeh muga-muga kasembatan datuk kulinak notangi sembah jujud ringar so ilahi sholat takajud ojo nganti lali kayu pangkat sarono tirangkan dere sunai
Kanjeng Nabi Muhammad amri mulya dunya lan akhirat tansah derek sunai jeneng Nabi Muhammad. Ojo nganti podo lali lilir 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 wengi ukeng turu mundake ati mati astagfirullah robbal baraya astagfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nabiyah wa wafiqni amalan makbula. Iki sing donga ora mung wong duane penganten nggih napa mboten. Mesti Mbak Sri niku tahu situasi dan kondisi. Nek wayahe kaya niki rasa dingin-dingin empuk Mbak Sri. Ya dari aja nganti digawe kena wedang putih kondoran. Ya. Wedang putih kondoran niku maksudnya cengkeman sora kaya piye. Dadi golekna insyaallah wedang sing anget, insyaallah nggih gendis kopi lan susu tor wedang kemebul buka rebul. Ki wong lanang ya mantep-mantep Mbak Sri. Dadi wong wadon tau nakoni ora, tawa mawon babar blas ora tau. Rungokna niku rungokna. Kae tekan rungokna tanggane nikah yakin. Ki nek muli sri api kaping nek dung bulus, masalah ketulan seno ya. Nah, murid Pak Bejo. Subhanallah astagfirullah al. Allahu akbar. Eh sebisa ngantem maning bocah jenenge sih ya wis tek terima kena pun. Tak terusaken nggih. Insya Allah tahu situasi masa ya semena uga Mbak Sri yang pinuju ketinggalipun masa ketigen itu ketiga panas ngelantang nun sewu aja digolekna oseng-oseng ya insya Allah golekna insya Allah disopaken ya syukur sope kumplit seorang-orang ini sop-sop kepala ora apa-apa. Oh, I love you. Sop kepala niku nun sewu bu carong gen gulo niku bumbu kumplit kencur bawang ngonton bu nggih. Insya Allah tumbar merica niku diulek dadi siji ning ora nyambung lah ora nyambung lah kebriye wong bumbu sop kaya ki kok disit salah bumbu ya wis wong lanang ora tau masak ya men dadi pokoke artine ngaten ana bumbune ngoten nggih Bu nggih ning rangkeane ki ora ana anane mung sirah tok mung keton gambare nang jero ketel kayaknya gitu loh, ini gue jenenge sop kepala ini gue. Bumbunya langka. Jadi umpama sing lanang disugo sop kepala, orang sana nesu, wong li awe belanja pira, awe belanja 10.000, gue tuku beras nun saya wakil beli pirang kaleng. Ya bening. Dari, jadi yang digangun sugo kayaknya gue sing terima. Aja sok maki-maki dadi wong lanang demi dadi pemimpin sing repot dadi wong wadon ya para bu duit semene lingu bengakan nganti mumet sirahe wis nganti wong wadon maksul mantu kaya PT karep ngenduk sing lanang kon meneng bae duit ana diontol-ontol nang jero dompet persis kaya seno iki wong wadon tersobo lah tersobo. Astagfirullahal nganti mulo masri tahu diri kepengen mangan enak kudu ngerti insyaallah ngamula mertua abot sanggane Mbak Sri. Esok-esok wis kon nyambut gawe. Ki mertua sing kadang-kadang ora pati paham, wong pengantene anyar ya men mulya bulan mandu diraksana sedina nganti seminggu nganti sebulan men delengaken long kan sebulan munggah manana wong wadon wong tua iki agi aweh pengarahan diperintahi dituturi wong tuwa ngecepres bae anak kaki rasakna bulan madu
sing ngomong ora leren-leren nyapu saking banter iki wong tuwa jendhei kaya kiye. Ya tapi ya jangan lirik Pak Ijan lah, masa lirik Pak Ijan. Ya ora nyok kang lirik kowe mbok menawan dalem mantuk. Nek Pak Ijan ulem kumise ya kalem ya. Ora tau duwe uni mastri iki temenan Pak Ijan piye. Jadi ala becik meneng ya kur nang ati kuat moga-moga kuat. Insyaallah nek dingendikani manut kapan sing kakung nang dalem macak sing luwes insyaallah ambetipun wangi jogane resik pasuryane disawang nyenengaken wah ninah wadon sing salihah sebab dawuhipun Kanjeng Nabi ad-dunya mata wa khairu mataiha almar'atu salihah ngoten Mbak Sri dunia ini adalah perhiasan seindah-indah perhiasan adalah wanita-wanita yang salihah. Kriteria wanita yang solihah yang memiliki iman dan takwa yang kokoh, ahli ibadah, berbakti kepada kedua orang tua, juga berbakti kepada suami. Suami galau, istri wajib untuk menghibur. Musik, silakan istri solihah. Center Roma Collection. Iringan dengan Yu Andika dan juga RCS Production. Segera hadir untuk Anda. Setiap keindahan spesial buat yang terhormat Haji Sarimun Ridwan yang nampak oleh mata itulah perhiasan, perhiasan dunia. Setiap keindahan yang nampak oleh mata itulah perhiasan, perhiasan dunia. Namun yang lebih indah di antara semua hanya istri solehah, istri yang solihah. Setiap keindahan yang nampak oleh mata itulah perhiasan, perhiasan dunia. Kesusahan siap menjadi hiburan, hanya istri yang solihah yang punya cinta sejati yang akan tetap setia dari hidup sampai mati bahkan sampai hidup lagi. Marhaban ya Nurul Aini, marhaban Jadal Husaini, marhaban Anawan Salam, marhaban ya Khairul Dai. Kula kinten semanten minangka pungkasan ngatur sedaya kirang kelepatan nyuwun pamunten
Monggo kita tutup kanthi sareng-sareng nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah lumantar donga, muga-muga donga kula lan panjenengan dipun ijabahi dening Gusti Allah berkahi dhateng pinanganten kekalih. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala ngulu sahabat Rasulillah ijmain. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuafi namahu wa yukafi masida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa sulthanik rabbana la tuzigh qulubana ba'da idza hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma fir li dunubi wa li walidayya warhamka kama rabbana shaghira Allahumma fir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anbat Allahumma ali bainahuma kama alafta baina masutri sucipto wa mba ayu lestari wa ali bainahuma kama alafta baina adam wa hawa wa ali bainahuma kama alafta baina yusuf wa zulaikha wa ali bainahuma kama alafta baina musa wa sabura wa ali bainahuma kama alafta baina muhammad wa khadijah al kubra rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal الأنبياء والمرسلين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله